Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita jumpa lagi di channel saya. Hei, Aditya Putra Tama. Karena saya ketinggalan, Nak. Aku juga. Ya, yuk iki lho, ayo. Jadi YouTube kok sendiri. Iya. Mending di ber, eh. Mending di. Kita mau ngonten ke Pati ber. Piye Mar? Kabeh wis go Mar. Wis iki. Iki ana telek apa ya ampune iki. Teng seleneng. Koe kuwi eh. Ra pura wae lah seleneng. Ngutui baut ana sing mesti kucinge. Ayo berangkat. Pamitan ibu sik. Ye. Besok ya kalau aku udah kelas 1. Ngopo? Ngonten. Yo. Beh. Ayo. Set. Jaket. Ta Gunung Kidul, cerita Gunung Kidul. Iber entuk sponsor. Entuk sponsor mobil, Mamen. Nganggo mobilku sing penting stikere mburi diketokke. Yo, beres iki wis tak ketokke tak zoom iki Pak Markus. Yo. Ki laptop barang kok ndi? Oh iya. Ki laptop sempitke kene. Di. Uning tas to iki? Iya, no. Mburi wae berarti. Ora apa-apa. Enggak muat. Muat, santai wae. Aman iki ning ngono kuwi. Wih lah. Bah, bayangan. Iki. Sempakmu keri ora, Mar? Double loro iki. Heh? Double loro. Ora gonta-ganti. Iki sit A, sit B. Wis. Pak Eko sih, yo. Masuk Pak Eko. Dulu, Kak. Artinya. Waduh. Oh. Artinya dengan menyebut nama Allah, aku menyerahkan diriku pada Allah dan tidak ada daya dan kekuatan selain dengan Allah saja. Itu artinya, oke? Okay? Tapi malah nyari di. Enggak yok. Ya kok kelih go nyari sing ngono kuwi. Kok ya wingi ngerti to. Opar tuku apa wingi? 4. Po 5. 5. 5 karo aku sing gelas, sing botol. Susu. Susu kotak. Rasa coklat. Susu barang kok. Susu kotak coklate 2. Wis lemu jenenge susu. Ora arep nyusani kowe. Gek. Nur. Amang ikun lengu teh. Sopo ta iki? Sopo ta iki? Ngopo ta iki? Ngopo ta iki? Ngopo ta iki? Ngopo ta iki? Ngopo? Teko meneh. Ngopo? Lakone nek cilik ora enak gede-gede iku. Nggih. Sing gede iki lho sliter. Tuk loro ya. Ngarep guri ka. Yo. Mar, karo sedotan nek ngono. Sedotan, Mar. Yo. Oh, genep ping 7 lak. Tinggal dalan tenan kowe. Bakule bengok aku jan aku bajane kiper. Ngopo? Enak sing setengah liter mau. Sing karo setengah liter tek kabeh. Yo wis gak ayo gulo keliane. Go pae kok. Parung pae kok. Wis tenan laris manis. Alhamdulillah. Go Pak Eko. Siap. Assalamualaikum. Lali Ramer. Lah itu. Di. Iki wis gowo serep rokok. Sehat tentrem. Amin iki perairan tuh. Mako siber seger ber. Pisan sik Tis. Iya. Iyo Mas, petek Sumar. Ya iya. Kontak mau ya nang ndi? Rantai kuku bujel. Nganggu kacuk mulu, Mar. Lancep lan kacuk mulu. Kok rayu kenong. Wis.
areng nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Ayo. Sini. Oke, oke, oke. Ora ngombang ngopi kopi dhewe. Sik. Ayo, ayo. Ta na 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 na. Wis video call lurung, Tis. Ning dalan yo ora entuk. Ngejo. Jane iki sapa to sing tok video call iki? Kup. Pamit. Hati-hati ya. Oke, Pak. Ya kan butuh. Ya panas kepala. Kamu entren yang dituru. Gaya sangoni. Gaya sangoni barang. Iya. Kumaki sangoni. Wes kowe tinggal kene wae ya. Ya, heeh. Tinggal kene wae ya. Nggih. Ora ora. Nggih. Cocok pinter sampe pinter. Wes ora digatek. Heeh, jos ngerti duwite dek nene. Heh. Oh. Wes, ana. Heeh. Ya, hati-hati ya. Ibu, ngantuk. Tak gentenane nek ngantuk titis iki. Gentene turu to. Heeh. Ngopo, Bu? Tekan kan. Bu. Hati-hati ya. Pun nggih. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, boten plastik niki. Hae. Yo, bres. Eh, kancane melek kae. Lah iya no, lek nek turu ketak wae, Tis. Margono. Apa, Bu? Bulan. Ah. Lelelel. Pidan. Kayak Abdin. Mas Abdi lho. Heeh. Ayo. Monggo, Bu. Ya, ya. Assalamualaikum. Ngeling meneh. Apa meneh sing keri? Wis. Iki grup 5 jam dhewe nggo puter balik kok. Wis tekan ya. Wis kudune wis tekan ya. Leo to, Le. Wis. Saya pake Sumar Carry. Iya, kepiye kae? Kae kepiye kae? Arep metu. Ah, maju sik wae, gek puter. Kota mau lewat iki, Mas. Iki ning nggo eh. Lah yo. Kowe iku nek ning sawan. Ora sing carry iki apa? Mikir karo tayu. Ya Allah. Lah ora engko ayo blas ra ono tanduran. Ora ono bayem. Eh? Lemah. Nang ngur bayem man. Keniker lu diparani padahal wis mlaku tekan ngendi mong sekitar 10 kilo muter balik goleki baleni keniker. Ya Allah. Jat. Ndi ora mar sing kari iki opo? Oh lho. Ini lu main kena AC main tetep seger. Iki oleh-oleh saka Gunung Kidul ya gawane iki ber. Nah. Kenikir. Apa? Kenikir karo tayu, Man. Yo, untumu kok protol loro to, Nok. Pongom-pongom-pong. Apa meneh? Garen teman-temanku lho garen iki. Iya lho. Iki wis ana sing nganu meneh iki, telat apa lali meneh, nitipke kunci. Yo kowe kok sing lali? Iya. Ya wis aku pokoke aku sing salah nggon salah wis aku wis. Do rebut ora bener ta rebut salah.
Biasanya kan dengan tamu kok. Baru aja selera mobil. Lah piye to? Memang tak kok lho siji jurang jero ndi? Lah jurang jero, jurang ora pati jero. Sambeng. Wis, iki mangkat cek ber OTW Pati, sobat ber di Pati, sampai jumpa di Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita selalu diberikan keberkahan, kesehatan, kekuatan, rezeki yang melimpah serta barokah. Amin ya rabbal alamin. Salam untuk Raya makan Jupiter. Iya ber, wis guru arep mangan wae.